Putra Barok Budaya A H E Os ya on cik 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 yo ya yo H E Os H E Os H E ya iyo H E Os H O ya O iyo Mari menari bersukaria untuk hilangkan duka dan lara bersama skenario Indonesia lestarikan budaya bangsa. Mari menari bersukaria untuk hilangkan duka dan lara bersama skenario Indonesia lestarikan budaya bangsa. Sote sote song, sote sote song, sote sote song, sote sote song, sote sote song. Ya. Handra ingkang uspi tarup kasiliring samirana gaduh kongas gandanyo mawe raras ranane driya Os
I ya. O H I ho. O os. H I. Iya. H E O. Awas tinggal dampia perwadya bala. Aditih turangga tidaknya Sekar Narong Indonesia putra Barong Budaya. Yo. Os. H E. Yo ya. Yo. H E. Hayo. Iya. Iya. Warunge dibuka ya, ditata sendok jangkire. Panas kebul nyamblang tenan wedang rondene. Beteng remeng-remeng manis-manis pelayane. Sendelang ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa. Esemane bakule gawe bingung atiku. Lirikane aduh gawe mriyang awakku. Iki piye sendelang ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa. Lolo. E O. Yo. Yo. I os. Ca. E lolo. Yo. E. Oh iya. H E. Oh iya. Lolo. Oh ya. H E. Lalo. Ya E ya. Os. H E. Os. H E ya. E. H E. E H E. ya H E. ya Iya. ha Iya. Iya. ha Iya. ha Iya. ha Iya. Iya. H E. H. Os.
os iya ja ya Oh iya hae. ya ya Oh hae. ya ya Oh iya ya oh. os Oh. i Oh oh. os Oh oh. i Oh oh. os Oh. i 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 i Oh. i Oh. i i Oh. i Oh ah. Oh. ya Oh. Oh oh. os Oh. os Oh oh. os Oh. os Oh. os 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 iya Pintu kayu pintu kayu jendela kaca jendela kaca pakai garis cuma sebelah baju biru baju biru siapa namanya siapa namanya yang kelongkon desa saya kira belum punya rumah pintu kayu lele hae jendela kaca lele hae pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru lolo hae siapa namanya lolo hae yang gelung konde saya kira belum punya rumah Pintu pintu kayu, kayu jendela kaca, jendela kaca pakai garis sebelah yang baju biru siapa namanya siapa namanya saya kira belum punya rumah pintu kayu yo hae jendela kaca yo hae pakai garis cuman sebelah aduh sayang yang baju biru lo hae siapa namanya lo hae yang gelong konde saya kira belum punya rumah ho ah ho Yo. Oi. os Ha ho ho ah ho ye yo iya ha ya ha ya oh ha oi yo os Ciet-ciet codot kalong rame-rame Klepar klepet pilih akeh wong-wongane Rebut ngarep mesatrikat pangindrane Dadi leno kasripat lambung jaringe ae ya ae ya oh lolo slolo
ha os La da da. Mau bicara. Cerita semua apa maumu, siapa dirinya, apabila tak ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku, sekarang atau tak selamanya. Sayangku mau bicara sebelum kau cerita semua apa maumu, siapa dirinya, apabila tak ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Hey, so. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku, sekarang atau tak selamanya. Oh, oh, Iya. Putra barong budaya. Iya. Os. la la os
Os. O. Ya. Yo. Hoi. Ya. Ayo. Tugasnya Pak Dewi piye, Met? Ayo. Saya ya. Ora ham. Aku ki sayah, Met. Ora ham. Aku ki nguyuh aku bengak-bengok wae to. Lah piye Wong wis metuwe bengok mosok kecerewet tok iki wong kaya. janu melentung. Ora gendelen aku ora bab supe tak aman. Salam sik, Met. Nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ana ning ndi, Met? Ning kene Ning kene. aku dhewean. Adewe tekan ndi, Met? Adewe tekan pundi, Pak? Oh nggih. Boten krungu. Awak dhewe iki mbiyen wis tau mlebu rene iki. Mlebu tok. Mlebu tok arek daftar sekolah. Daftar Iya toh? sekolah. Heeh. Bu sapa jenenge bu jisene iki mbiyen aku lali. Bu sapa? Luvita. Hah? Bu Luvita. Bu sapa? Luvita. Novita. Aku lali jenenge. Kok Nuf? Apa Luvita apa Suvita ngono kuwi ya. Aku lali ya. Intine adewe mbiyen gelajikan ning kene Lihat wis jika tau ning ndes. kene sedelok tok Pak Heeh. Crit balik Heeh. bingung. Berarti kok ngeceritok nang. Iya, awak dhewe sowan ana ning kene sedulure dhewek Purworejo ya ana. Enten. Ana Mas Lulut. Heeh, Nah. luar biasa. Luar biasa tekan kene jebule bolane dhewe tekan kene kok. Ora desa apa, Lut? Sekolah terus. Urip kok sekolah tok, Lut kowe iki. Tuwa sekolah. Ngece. Yo, Didongake aku muga-muga pengen. masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Nggih, ayam tentrem. Gemari pahloh jinawi. Heeh. Wis, tubuk Pokoknya ngene. luar Ana wong, biasa. Met, aku weruh wong apik iki. Dina. Ibuke kipas-kipas. Sing Bu, di- oh. kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Masuk. Masuk, iya. Masuk, Met. Heeh. Masuk kipas terus. Kipas-kipas terus masuk angin. Halo Pak Bos, ajeng senam. Manam jupan tua gapat. Nah iki. Bolo. Oh, menak konser Awas. mungkin. Hah? Menak konser. Kita konser. Tak terang dung trak tak dong trak tak dong trak tak dong tak dong trak. Ayo, Pak. Malah kono-kono tok. Aku nek ora wong kok ngene iki tak Lah, gawe seneng, Met. lah, bolomu kuwi. Menghibur. Menghibur. Bukan bolone ya. Utuh, Ki ya. termasuk aku nek gedeng kowe. Kok iso? Tak iduoni. Lah, Terus, iki kan. kita tim, oke kita tim, oke. Ya, ngono wae. Piala Wong- kok ning wong- sirah, Nes. Loh, saking menangi kok. Saking Menangi, saking Merdeka. saking menangi ya ning dhuwur to. Nek, kok iso bingung. Tapi luar biasa. Luar biasa Ah, ah. iki.
Ya kuwi 1001 Des. Iya, Apa pancen. kowe gelem Oh, ngatiri? aja no, Aja aja. no. Lah idioni. Lah iya 1001 kuwi mau. Saya kok. siji. Heeh. Pak, ri Pak. Pak, ri Pak. Kok iso ngono to? Aku syaratnya merongos sih. Oh. Nanti merongos iso nyemprit. Ayo Pak, ayo. Oh ganti, ganti, Oh ganti gue panci. Nah, iki ana musik iki, Met. Apa? Cang cing cing cang cing cang cing cing cang cing cang cing cing cang cing iwi kiwi kesana. Ono, Met. Wah, awak dhewe ketemu ngene iki gawe menghibur, Met. Lah iya, Lah iya. Pusat perhatian. Nah, iki wong sekolahan to, Met. Heeh. Ora apik nek ora milu joget. Heeh, joget kabeh. Joget kabeh. Heeh, yo Mas. Biasane sing joget kabeh iki ana brodutang barang. Ana brodutan. Ana tukang blodut. Endi? Tukang blodute, tukang bakul soleh ndi? Lek Rut. Lek Rut, bakul logo. Lek Rut. Wah, Oh, monggo iya. to. Pramila, Oh, iya, monggo, siap. monggo. Oke? Nah, Siap. monggo. Niki sing cah sekolah bahasane Mas Lulut. Mriki, yo. joget Bareng-bareng. mriki. Bareng-bareng, Kabeh. sedaya mawon. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Los. Kaya Ayo. biasane lho Mas. Oh, ayo. Sedaya mawon, sedaya Sedaya mawon. mawon. Rawo, Bapak Ibu semuanya Oh. dikebehi kalangan iki rawo. Ora apa-apa. Bare bar ilang Ini. kabeh. Ayo Lut. Ayo. Nah, kita ngetes aku. Ngetes apa? Ke Ngetes sekolahan. nang Lulut. Ngetes. Biasane gagahan ngono ya. Gagahan saiki gaji Pramila. Gajal. Tim Gajal. Pramila. Gajal. Ayo Lut, Ayo. kene. Hah? Ya. Apa? Oke. Nah aku dhewe yo gak. Ayo, Ayo. liane kabeh. Endi? Ayo Mas, Mriki Mas, mriki Mas. Mas, mriki Mas, ayo. Mboten dibrakot, Mbak. Ayo. Sing sportif, sing sportif. Ayo. Sing nganggo kartu kuning ngene iki do mlebu kabeh. Ayo, Mbak, Ayo. kabeh. Sing nganggo kartu Ini. kuning ngene iki. Kita itu. Iki gede Ayo. Jawa bareng mlebu mlebu. Dene dene. Ora iso. Ora iso. Ayo. Ayo, Oh. kabeh. Yuk Mas, tunjukkan kemaluanmu Mas. Maksudnya kemampuan. Maksudnya Ayo, kemampuan. Ayo, Ayo. ayo Mas. Ayo. Nggih, Mbak, monggo. loro. Kita itu, Mbak. Kok mung loro Alah. kabeh to? Ayo. Mas, nggo. Ayo. Oh, mboten. Wis. Iki ya. Iki ana Mas Lulun karo Mas Soten iki. Yogi. Mas Yogi. Reneo. Heeh. Iki lagrake. Lah ya wis joget Iki ae. lagrake gagahan biasane. Heeh. Saiki gawe Pramila. Lah, Mumet heeh. gundule. Lah iya ora apa-apa. Oh, kudu dites, Met. Heeh. Kudu dites, Met. Iya. Ayo, dirungake. Ya. Iki kobro. Ah, modar kowe. Ayo. Ya sik. Oh, sik. Milu kene. Oh, sik. Ayo. Mas, nilih tutuk bendene, Mak. Tutuk bendene. Sulinge, Mas. Ngono iki. Iki. Ampil. Nah, set. Nilih. Nah, iki kudu pinter awak dhewe. Diwarai sik, Met. Ya. Diwarai sik. Ya. Sing nyanyi kene. Sing nyanyi kono. Wis. Oh, urung.
Piye, enak toh? Tak gawe saya, panitia kudu saya. Ayo, nganu, saiki mondolang lek. Anu, ya Irfandi monce-ronce kembang, oke? Ayo. Golek bola, ora apa-apa yo. Wayahe tampil, wayahe tampil. Siap bro. Nah, kumpul yo. Nah, terus, tambahin meneh, terus. All in yo, all in. Nah, ngono Mbak Randy lah ya seneng Pak Randy. Masa toh? Ayo Mandi. Cah perkap karo artistik nek ra mlebu ning kalangan kok bongkar kalangan dhewe ya. Iya. Ditoto ora? Loro-loro yo. Semprit sik, semprit. Semprit sik. Madhep rene. Yo, madhep rene, Mas. Semprit sik, semprit. Wih. Sing lanang rene. Ha, ayo, madhep rene jere. Nah. Yo. Beres, Mbak, beres loro. Video. Ayo Lut, kene Lut. Nah, iki ya lagune ya Irfandi ronce kembang. Nah, mumet deh. Gundule mesti mumet iki. Aku ngerti. Ya Irfandi ronce kembang. Wangi ini mubiar ku bilang. Ojo siro ning atiku. Miturut sawu pengiran. Ya Irfandi ronce kembang. Wangi ini mubiar ku bilang. Ojo siro ning atiku. Miturut sawu pengiran. Monggo tidak ingkang sekisa urip piro ing alam donya kuwi ora kena semoyo ya Irfani ronce kembang wangine mubiar ku bilang ojo sira ing atiku miturut sawu pengiran ya Irfani ronce kembang wangine mubiar ku bilang ojo sira ing atiku miturut sawu pengiran. Ape? Nah. Ganti ora koplo. Hah? Apa? Ganti minak konser. Minak konser bi. Minak konser. Ayo. Wih siap. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang berjuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya.
itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ganti, saiki warok. Apa? Sluku batok, batok ela sirama menyang Solo, leh oleh payung monto, tak jetit lolobah, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sluku batok ilo sirama menyang Solo, leh oleh payung moto, tak jentit loloba, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sluku batok ilo sirama menyang Solo, leh oleh payung moto, tak jentit loloba, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wis komplit tok ya. Andes ki jan marahi kok ya. Lho, anake ndi, Des? Aduh, kipas-kipas cari angin meneh. Asik disawer keripik. Ah, mayan. Meso. Apa dikon promosi? Wis.
Yuk, yuk, yuk. He a. O o o o o o o. Ba. Os. Os. E a a. Oke, oke, oi. Os. A. Os. Ba. Oi. Hae, hao. Ho. Os. Ba. Yuk na os. Ba. Ayo. Os. Sidik balik, bos. Ayo. Os. Oh. Yo.
iku kelakone kanthi laku lekasela tegese kas nyantosati setya budya pangegesing durakara Yuk. yen sinau aja karo turang turu bakal ora kanggo mikir kanggo ati besok gede bakal dadi wong kang mulya Iya. os Oh iya. Yuk. He, oi. Oh iya. Hai, oh iya. Hai, oh iya. Oi. Iya.
iya, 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 iya. Oh iya. Oh iya. Ah eh. Oh iya. Ah eh. Oh iya. Ah eh. Oh, oh, oh. Yo.
urut nopo bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo kowe Sing tenang mas, ojo kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Bungaku tembus tekan kayakah krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan maksi nukir indah ayumu koyo widodari Mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi mungkin endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sampun katur Dino nyali si Iya, konco-konco Putra Barang Budaya. Putra Barang Budaya Nggih, Sekar Naron Indonesia. Mas. Wah, Ya, sowan hadir di kampus Aka ngono ae. Apa Mbak Hilka panjenengane? AKSN Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya. Budaya. Ya. Yeay, tentunya yang pengendali disampaikan anu oleh ki lho. MC tadi dalam hari tari sedunia. Hari tari, Tari. betul. Hari tari dunia. Ya, tarian banyak sekali jenisnya. Ya. Oh, Dan bermacam-macam ya Mas. ada, wah, semuanya. Budaya ini bermacam-macam ya Mas. Bermacam-macam. Yang penting kita semuanya tetap mau untuk melestarikan. Betul sekali. Rasa Anjing. isin. Rasa. Oh. Tidak ada budaya yang hina. Tidak ada. Wah. Oh. Yang hina adalah mulut-mulutnya. Ngene-ngene ya wong intelek aku iki. Weh. Iya, Lagu. boten penyuwunan lagu boten dari teman-teman Aka Ya. atau mau bernyanyi? Boleh sekali. Ya. Ya, Mbak Dani saya tunggu ya Mbak Sudah Dani. hadir ya. juga Mbak Dani, ini juga Ya. alumni AK juga. Iya, nggih. sindennya Kulon Progo Baik. ini legend anggur. Oh ini Mas vokal, boleh? Hah? Mas Dadit, Mas Dadit. ayo Mas, Oh. Sini Mas, nyanyi Mas. lagunya. Hah? Sopo? Oh, Mas Dadit Ali, you know. Ya, ditunggu Mas Dadit nggih. Sini tuh bernyanyi. Iya, Mbak Dani ditunggu juga Mbak Ya, Dani. Mbak Dani di toh sebelah ndi toh. Oh, Mas ngene iki Lenggah teng mriku wae. Oh. sedulure akeh Ah, seniman betul seniwati sekali Mas. Yogyakarta. Ya. Nggih. Ya, derek wingking dulu mungkin. Ya apa Mas?
sun memuji marang Gusti panjang kaku hangukir tresno sejati Yo. Indahing pasoryanmu sayang katon tansah grupit rasa anganku bisa sesandingan antuk katresnan antuk kabagyan nyawiji mring tresno kang suci Pangrasa nakena selaku Ya hey. Ya hey hey hey. ning asemu banget masuk ati rembulan ing wengi lan lintang nang mahesi sira kusumaku dan mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku hangukir tresno sejati yo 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 Indahing pasuryanmu sayang katon tansah grupit rasa anganku bisa sesandingan antuk katresnan antuk kebahagiaan Awas. Awas. Indahing pasoryanmu sayang katon tansah grupit rasa anganku bisa sesandingan antuk katresnan antuk kabagyan Ya biji Mring tresno kang suci Panjangka sampun katur Mas Kusdi Arjuna nggih. Pripun Ya. Mas Nanang? Tarik dulu. Ya. 3, 2, 1
bilang mari jalan. Salam hormat, tak ada rumah sini, tak ada rumah situ. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Ya
bintang rembulan sumebyar cahyane ngelingake aku marang slirane ora bisa nglalekake esem gemesake tansah sumanding saben dinane Wayah dalu durung bisa nendra wemayanmu gumantil ning netra kowe lunga tanpa kondo kaya tanpa trosa citra sliramu nganti rekoso kaya ngene lakon uripku iki durung bisa gawe seneng ing atimu coba lakodong uripku ning alam donya iku peparingi kang maha kuwasa tak tampa kanthi ati lakawa tak tampa kanthi ati lakawa